Montor bareng lho. Hubungane maksude berhubungan mantel ya. Karo apa jenenge payung. Payung. Nalika utane teko. Sawane klebus ya lho. Terus kuwi apa judule mau payung teko ya? Ya klebus ya. Udu apa, Mbak? Sing di iki malah nalika udane teko kan udu klebus kuwi, Cuk. Klebus lho, udu. Lha apa terusan? Eh apa sih? Oke, udu klebus kok iki ora apa musik lho, iki pengetahuanmu musik kurang kok, Cuk. Kok iso ya? Kok iso ya? Kok iso udu? Musikku gur siji sing tak rungokne. Udu kuwi googling. Yo, ndang googling. Wong kuwi iki kok klebe. Aku ki campur sari hari-hari deh kok. Sopone apa klebus kuwi? Oh apal aku klebus ki kudu ngono. Iki lek googling eh googling. Ya, nek googling iya anu tulisan nek googling ya Yahoo dane teko ngono to. Satu dane teko lho. Mosok kowe karo anakku pinter anakku iki. Anakku ya nek golek-golek game apa ngono. Nganggo Google Voice lho ya iki. Perkarane. Males ngetik. Ora kok males kan sik TKB dhek kok iso nulis ngono. Tapi iso nganggo apa jenenge cah-cah iki bos. Cah saiki iki canggih ngono kuwi, urung iso nulis tapi kok iso golek sembarang lho. Meneng kok temu iki lho. Apa? Tetek ya. Iya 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 iya. Kuwi kile. Dek kan pas ta kuwi. Iya iya iya. Bahawane udan ya tak klebus ya. Ngono iki sing tak ngerteni lagu iki gur siji ya. Apa? Pindah ndoli. Episode wingi kuwi. Kuwi yo kate pertama nanti akhir doli ning warung kok pendak-pendak suara niku lagu pindah doli ya iki lagu saiki wis pindah doli saiki ada sing anyar apa mangku purel piye iki lho anyar nek iya anyar nek iki kok purel lemu lho pokoknya jiro lu iyalah apa kita apa lagu-lagu mau ya klebus apa mau nepak iki lho pak musim udan mangku purel barang udan udan ah sih dulu om tukang gaya lagu tuh ya enak enak pas nih musim ya kan inspirasi tuh bos jadi inspirasi pas bos nih gue mau teh neng nyamper itu lagi lunggu rokok ane rong ngopi neng kursi goyang ngono ya tuh buah yang nih dan krimis krimis rintik rintik ngono gaya wis wis klebus gue mau tuh saat ini gue lagi keloro loro ya tuh tapi kan gue terus gue bar gue tuh aku tuh ide bar ngono tuh terus judulnya puret kok puret ora dadi ki wis adek pas iku mau klebus sawane klebus terus loro ati ya cuma ting no metu lampu ning ngono kae ndase mangku puret saurung mangku puret ciu lho ciu ayo ta per mangku puret kuwi mau tibakno puret bar kuwi per mangku puret terus ciut ciut mutu ya ciut piye? Kudu ciut apa? Pekisut iki. Urat. Urat ciut. Ora sida ya. Ciut piye? Lha ngadem ngene. Ya. Kadung mangku urat. Ora dadi. Mulih kuwi bar kok kuwi mau kan ora mesti kan mangku gak ning omah to. Mulih sik apes kudanan itu. Mulai montoran dan montoran dari cerewa ya om pas-pasan gitu. Mulai kudanan gitu mandek gerimis udah mandek. Nggak usah hujan lagi melaku sekilo terang. Tahu. Udan ngono wis sang hujan lah antisipasi nang ngono sang hujan kok omah wis gak grimis ngono wis nganggo nganggone kan ya ribet to maksud iki ora ngono nek jenenge jatuh hujan kan opene sing setelan ngono kae turu yo sing katokan ngono kae iya opene sing setelan ya ora tek sedeng angle rem wis gadung wis kangelan gae wis gae lah komplit gae wis pas bowe nak kondalan sak meter terang. Ya kuwi nek gawe nganggone dhewe ora masalah. Saiki ngene, ya kuwi mau krimis ya terus ana terus ngono kuwi mandek minggir ning kono ya ning gone kuwi ning arep toko lah katakan lah kuwi nek wong iyup, wong liyane iyup kuwi nganggo ngono. Wong liyane lah nggo jajar kuwi dhewe sing nganggo. Nganggo jet.
baru melaku ngek sekilo terang gue nyepot lah gue ngomong sing nyep sing burimu mau liwati udan mas sawahnya mudi mas banyak gambel itu. Aku lek ngono kuwi tau inan. Eh butuh kita anggo sing ate teko omah pokoke. Tiwas mandek nek isin lah. Sumu bos. Sumu. Wis bene pokoke teko omah. Jadi senajan tak terang sik anggo ya tak anggo pokoke. Lah untuk lampu-lampu mesti arah ning omahmu nek lampu merah kuwi. Lampu merah mesti isin apa? Mesti lampu isinan kuwi. Wis segera ada lampu merah ae. Merah isin. Mesti isinan kuwi. Tapi kena tekeri jadi apa jenenge nek nek pengalaman kuwi ya jenenge mbak motor bawa adik riding ngono naik udan ngono kui ya kita es mendung ngono songko songko katakanlah songko arah lor ngono kui nyalang motor motor kok gitu biasanya sana jadi ya, apa kiku ana kiku ngarep kui kata petang menudan puran dulu ya mobil ngono mobil ini apa jenenge enek ini teles bawa piye ngono bawa ngomong kok gitu nggowo ngarus nganggo jas hujan kui mau kita kemungkinan besar kok gitu udan kecuali nek sing kok itu mau kowe mau terang tetep kok gue mau iki ora jamin yo terang ya ya dinggo ora kok iso ning yo pengamane tahu apa jenenge maksudnya yo pengaman adewe lek aku dhewe lek touring karo cacah ya kuwi yo bener wis prepare nggawa jas hujan nggawa wis pokoke perlengkapan udan sing nggawa akhire jas hujan yo ora dinggo panggang yo lewat mati sarang gue ini fungsi ini jas hujan ini apa aku bisa karena jasa itu ngomong gak jas hujan tapi gak tinggu ini lah apa jenisnya kadang ke ya males lah harap reading neng di tengah hujan gitu sih ya bener ada gue jas hujan ya tapi kan gue ngelindungi tasi tok awak tok karo celonanya tok sepatu nih iya iya sepatu nih kan ya ini rago jajan sepatu kayak kan ya ya bangga telus gue ngerti dia ini sepatu telus rasanya risih kaya apa kayak ini nyeker jara safety gitu nyeker safety kecekel gue saiki jari ini lho rago sepatu dicekel jari ini tenan boh jari ini sing dicekel apa sikile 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 apa sepatu nih dicekel polisi ya kena operasi gue pasal piro anu ora genah kowe? Ora genah. Kuwi dhisik apa saurunge sendal jepit ya lho. Heeh. Nah, apa nenggah sendal jepit bakal ditilang jare. Untung nganggo sandal slop apa piye? Sudu nggih sendal manten. Ada lili ra ya, lili anu karet kae. Tapi terus mbuh sidone ya piye ra genah. Tapi sandal awal-awal dadi si nyeker oleh nyeker oleh kudu nganggo sandal jepit sandal jepit sandal ndak jepit oleh kudu nganggo sandal slop sandal slop iki saiki ora oleh kudu nganggo sepaton gitu lah lha iki kangelan ya aku dhewe gak masalah aku sepaton bagus itu bahkan pakku nek salah itu udah ngarep sepaton motor Vega sepaton pantopelan lho sakit. Lha ngerti yo Mbem. Nek di iso heleman nek wong tangga-tangga padha umuk. Kok ngendi lho, Dek? Lah iki arep wis dardelan. Arep njupuk dhuwit iki mesti ngono. Mulane apa jenenge Dek mulai Pakku ya kateng ayo kok. Kok arep metu kok heleman. Biar gue sampean bokus sik lungo nang arep. Lah iki wong tangga-tangga iki mesti wis padha nglirik. Iki mesti arep njupuk kiriman dhuwit iki ngono lah. Pakku mulai padha moro nyile ya gitu. Wih kena apalan lah, pokoknya gak sepaton lah lah. Sekali bom-bom lamar kerja lho. Wah jadi ngono, wah ini Pak Edir mau air berapa kerja lagi. Saya tak ngomong apa, pokoknya bokmu ini Arab, bokmu tau Arab tuh? Kerja yang Arab ya, yang Malaysia tahu, yang Arab tahu. Ini keturunan raja. Das mobil dari aneh macam ni bau dah lah ibu sejauh bisa labemu oh layak aku rojek deh layak baik deh dodolan apa waktu ajaran tapi layak yo setengah kau bau baik Arabian R&B gini R&B tadi lucu tadi bokku jenenge iki apa melenceng wis delok ya mau kan apa udan-udanan saya melenceng delok ning ngarep iki ya tak jenenge nek jar aku ora ngerti sih zaman biyen iki tak pikir iki sih zaman cilik aku mesti kerja ning ngarep iki kerja mending lah mesti kerja member lah ngene tibake mulih-mulih iki cerita ning ngarep ning Oman jenenge negara Oman iki ana ning ngarep kan angon wedhus
Terlalu di nek dhisik terlalu majikan iku terlalu wedhus dhek mbok aku kon ngopeni ning wedhus. Lah padha karo ning omah. Lah iya to lek padha ning omah ternyata padha terasa tekan omah ning wedhus iki. Tapi dhisik terlalu yo jaman yo jaman mbokmu yo maksudnya yo enek gayane yo ning kono yo ning apa ning Arab karo ning Malaysia kan. Iya saurung iki yo ning apa jenenge Malaysia barang terus ning Arab. Ning Malaysia karo ning Arab kok sing tau sing kok maksudnya Hong Kong barang tawa to gak. Ning Arab ku yo wis ngono kae arep budak yo kursus apa bahasa Arab apa segala macam ngono kae. Lah yo tak pikirke yo lah iki yo mending to yo mbokku kerja ning Arab apa jenenge pikirku ya wis kerja member lah mending depekne kono yo mau opene wedhus. Ya kok kenyap belajar bahasa Arab bareng aku. Ya maksud tetap belajar bahasa Arab. Ya gak ngerti wedhus paling bersih. Alhamdulillah. Biasane asik tenan lah yo wis iso lho nyambut tetap belajar bahasa Arab. Ya iki asiran iki dadu. Ya, bodo anu ne bosone. Karena sih wis tak konekne karo wong Arab ya tapi wingko ben telepon kowe ya lha nek nyauri maca apa jenenge ning apa figura apa ning ngene yo yo nek kursi ayat kursi maca apa kursi njere gua mau ngerasa mau bisa ngerap iki enak ning apa ning temboke nek ayat kursi cantol-cantolne ke diwaca nek butere masuk baju beda kok. Tak pikir ning Arab iki apa tak pikir jenenge ning Arab kan negara Arab negara panas karo gersang ngono iki. Nek kono iki udan ya. Jarene ora enak udan. Lah enak saiki oleh iki dina enak banjir bareng ning kono iki Mas Awu. Berarti iki wis kaya tanda-tanda. Tanda-tanda. Kono ku yo rebus. Dia ku yo. Jadi ini kono ki jadi apa jadi ini saiki iki dino apa keri-keri iki mbok tahun apa jaman-jaman iki jadi banjir bareng iki enak lho. Beh ya yo tanda-tanda. Sini ora mau tanda-tanda iki. Tanda-tanda klubus lah. Novemberin lah ya. Iya bulannya bulan November Novemberin gitu. Iki jane lek nggo dolan opo enak lek udan ngene iki. Iya penak ora penak. Owone barengnya penak lek pas ning dalan ra udan maksudnya mendung kuwi. Kowe omong penak kuwi apa railing ning apa kae pantai apa kae. Lek kuwi bajingan lah kancane arep di. Kemana wes iki? Ade dalane. Pantai apa ya? Mbah jeblong pokoke ada jeblong lah intine. Ya kuwi sing nyemplung kae to kuwi. Nyemplung. Iya benar pantai sekolah pokoke pantai kuwi. Lah ora melu to mek? Ora melu kuwi Gunung Kidul kae to. Gunung Kidul dadi iki pantai wis ngene-ngene ngono kuwi. Bengi itu hutan terus mbak. Lah hutan ini gue hutan biasa hutan terus hutan angin tenanan. Kuwi ya apa jenengi tadi pertama ki wong-wong budak turusan budak turu sopai lah aku tadi kaya budak turusan tindok apa. Nah aku sering jawab si ya si anu lah meresapi kehidupan lah macam macam tinggi ngangen menikmati laut lah terus wah aku tak turun jawab ya aku ngono sumuk kan hawane ya sumuk banget pas turunin jawab lagi harap turunin petik hutan. Lah aku karo apa jenenge karo mantek. Ya mantek karo sapa ya kaya? Iya mantek. Nyer mantek. Kayak yudan ana. Kayak sume kaya naik turun ning apa iya opo no? Iya plan ning apa ning omaman ning warung warga ngono kuwi omaman ngono kuwi. Iya plan ning kono. Dalat suwi udane teko tenan, panas wi mau ternyata arep udan, udan angin. Tendok itu tenan. Lah tendok itu lele ublik. Nice. Ini kancane iki ra digugah apa piye ditok ning ning. Tak senteri juk aku lho. Yo di senter iki apa arep tangi yo bangga digugah to yo. Open ya kanca. Open awak kanca. Dadi karo suluh. Lah tendok tenan bapak tendone apa peserta liyo mesti peserta liyo apa de peserta liyane lho mulai mumbul tekan ngendi-ngendi. Lah kuwi sangko anu tak senteri ya aku kan khawatir to ya. Kayak piye bojake tak senteri tendone sik aman sik ning sik masih ada di tempatnya ya wis tatokne. Wis ngono kuwi. Lah kene ramal piye nek ganjel gedhi kok ndak kuwi ya. Bakul ban lah ya. Ya kayak karep bakul ban. Lah kayak sakental dhewe ya iya melu kae. Melu kae. Ya kene tenang.
Ya nek dolan penak, nek dolan mongso udane penak ora penake ya kuwi. Nek nek udan udan terus banget. Tapi penake lek bengi. Lek bengi pas ana acara bakar-bakar lho ora iso malian. Ora iso lek yo penake yo ning dalan kuwi, ning dalan wis ora panas. Iya nek anu tapi nek nek pas udan ning dalan yo bahaya lho bos licin lho bos dalanan iku. Iya, yo perlu ade yo perlu anu merawat motor wingi lho itu. Eh merawat iyo. Motor. Iya ya kaya ngecek ban iki bane kaya pakai pas udan ora. Terus ya wis kabeh kan. Dadi ya nek menurutku kaya misalkan musim udan ngene iki misale arep touring ngono ya panggah persiapan kelengkapan iki ya kudu di ditambahi lah. Iyo, ditambahi. Misale, tapi apa jenenge udan ra udan panggah aku nggo jas udan. Tinggi ya. Lemek toh. Lemek. Lemek lambaknya tenda. Jajan-jajanmu jajan ponco. Iya, tapi biasanya aku turun jopo. Sing ngedek di tenda aku, sing turun jopo. Ya aku. Jajan ponco. Ini kayak, boleh gak bisa jalan. Asli jari ngomong, jari rauleh ngembak montor. Punya apa rauleh? Jadi ini, nyantol apa? Ya, caranya tuh ya. Carane. Carane numpake piye kok iso? Carane dilebokne jok ngono. Carane lebokne jok. Carane yo ngono. Ade mau tahu ya? Dolan ya kan udan itu terus ditrabas apa tahu? Ayo. Cek. Ora tahu. Mesti mandek. Rokokane anggur timbang mlaku. Kejas hujan. Wah, ini kok ngomong budaya baik, kira takut hujan. Leh, woy, aja muni ngono. Engko nek misalkan woy muni ngono, terus masuk angin, genti taklok nih. Biker masuk angin. Ora masuk angin aku iki areng-areng masuk angin nambahin ning kene. Tapi nek mati-mati ya misalkan apa dhewe ya misalkan lali lah katakanlah apa-apa lali gak nggo jajan mung ning Indomaret enak jajan sekali pakai. Sekali pakai ini plastik itu. Plastik yo. Lagi tas kresek dinggo wis uwek. Kresek lah tipis nah karo kreseknya tipis kuwi apa yo regane murah piro ngono. 12.000. Rolas ewu berarti kayak all size loh. Kayak ewu orang tekong ngesor. Orang ya satu paro. Ya kayak udamu kalau kena ketampu. Kayak digo penak. Maksudnya langsung melebu ya. Kok digo lunggu langsung makan. Wes mesti. Mau suwek sendi mesti ada sesuai. Tapi kan emang anu orang-orang kok tinggi apa seterusnya kan enggak. Kan kok tinggi emergency tak lama. Daruratan. Tapi ya cukup membantu ya nek misalkan orang gowo mantel. Cuman sayangnya ya siji ku ora teko ngesor ku lho. Maksudnya karek sing gawe to. Celanamu dilinteng munggah no. Karek sing gawe mau. Kuwi iki gur teko bokong medun sithik. Celanamu lintingen ta kang lakang. Karek sing gawe. Sing makan tak mending ta ya gak apa-apa. Enggak bisa. Ya masuk angin ge sore. Sing gawe bos Edi teko ngisor pakan. Iya, teko wong iki karek koke to. Koke. Sing makan to. Tapi kayak warnanya transparan kabeh ya. Iya. Ira apa-apa. Tapi motifnya ini, motif kulit ini. Tapi aku setuju ya, kalau mau misalkan apa jenisnya. Ini terakhir mongso udan ini, monter-monternya kudu disiap nih. Apa jenisnya, apa jenisnya. Jadi pasti ban. Iya ban, terus selebor-selebor yang dicepotin di anu nih. Coba benda-benda boleh dong jati. Dong gedang. Lihat ngono sisi global warming. Canam-nam gue lah. Selebor ini anak-anak itu udang ini. Ya, aku yang bayangnya kayak bucah-bucah yang selebor diketok. Kuih kayak ngonceng cawe itu. Malah, saya ngarep malah resi, sing muri, ya bangga. Ngedok, enak gitu. Kuih sing paling tak begeli ya nih. Kayak ngene, sopok kayak si anak buahmu wong galek wih. Montore kan ora nek slipur. Iya, iya. Kuwi masalahe ngene, ora kok digonceng nih. Kuwi ngetuk ning burine. Burine klebu. Iya, iya. Ning rai kabeh. Lah kuwi ora kok ngetuk ning buri dhewe lho raine klamut. Tenan, iki iso mbok piye carane critane ora ngerti lah mbok jenenge apa kuwi. Montor kok buri ora nek slebore kuwi. Kuwi mbok ning ngarep lho iki apa jenenge nyiprate kuwi apa jenenge iki. Pemlakune mundur opo ora dong. Bane kwale ta. Kwale lek masang kuwi. Ini Helen ini rupanya belegadis kayak. Ini dilakoni. Racing kok. Ini kaya alasan. Piye. Lepas pakmu cepetan selebore. Ini selebore. Gun gue terima takwe kepetan buri ya lo. Selebore buri apa enak. Padahal ini seranyi prajani ya. Seranyi prajani tapi tetap takwe kepetan gak. Jadi
perlu nih buri bendera kecipratan ngono. Dadi kan ngetutne aku aman ngono lho, ora klebus koyo ngene bajil kaya kepek kae. Lek ngetutne kuwi aman mob, maksudnya perkara udan aman. Ning rake tok sing apa sing ning burimu. Kuwedi lho. Nang rake tok. Pokoke kowe ning arep utoke kok. Halah wes rake tok bolongan pira-pira pasti terak. Lho apa neh? Bahannya dua kepet mau, misal kepet dua kepet iya besoknya Pak Eko jadi teleng ngarep orang ngono Pak Eko terlalu peduli karo koncone nek diteleng ngarep mburi mogok dek balik setia kawan selalu peduli nek misalkan kowe jelas ditinggal ben kasut lagi. Ini omone kok malah kelingan aku apa jenenge nek udan masa udan niki problem siji niki helm Mbak. Helmnya apek mesti. Kemel gitu nek siji kemel iki numpak motor kemel. Go barna kemel nang di PP garing mesti apek gitu jamur segala macam kuwi. Mantap kuwi. Ya solusine ya ning nggone eko. Nggone eko helmet protek apa kae. Apa? Yo perawatan helm wis ketok ora tau anu ora tau ndak ngapung ngrawat ning kono iki wis ketok wis lho aku wis merawat ning kono lho jenenge lali eleh paling kalian wis ngrawat ning kono gur ngumbah ne tok lha kowe sapa aku ganti ganti helm deh ganti helm dadi api ganti jerone tok iso iya dadi totalitas cuman rong karuan setahun pisan. Berarti kan awet. Awet lho. Ya kelapannya berarti api, awet. Iku mau dadi omo apek helm gitu. Jadi kemel kayak kudanan kemel apek baru di PP udah kudanan meneh malah terus ke bus. Alah wis. Kuwi helm kuwi problematika musim hujan kuwi beker kuwi kuwi. Dibotok nemu ngene kuwi. Botok piye? Botok piye? Botok apa nek nek apa nara kok konten rada suwe ne ora iso nek podo konten rada suwe to rasa kok entas rasa kok apa kok PP kuwi kok kudanane metu jamur kawul kuwi dibotok mending jamur kawul gresek kaya dhisik jaman dhisik lek numpak unta joknya dikreseki. Iya. Jadi lek kuwi sing dikreseki helme pondase ya. Pondase. Dadi lapek aku eling ning biyane ya apa Pak kowe duwe unta ngono ki. Dadi unta ki ning isor sadel kuwi. Mesti ana kresek. Jare kresek loro ya. Siji tinggi sadel, sadel ada kulit. Iya. Ada sing adol, siji tinggi ndas. Iya mesti. Karena aku pernah tekok iki dan mengkarone kreseknya di kayak neng jasi nggak nyapo, bener mumet jare. Diomongi, aku aja gue bener mumet nyapo terus. Kuih mumet tuh ya berkorone kleru kresek, kresek sih gue tuh nih tinggal sadel deh, tinggal neng das. Kuih mumet nambung tot. Sorry neng kresek keluru, kayak kuih ini. Kuih di kleru wale kresek. Berarti itu aku nyobatnya deh. Apa hubungannya kalau apa kicau karo bumet ya cerai di kelas ini mungkin apa jenenge nek udanan apa lah ya karo umur ku ya lho sini mau tuwek oh yang bisa barang ini jajan biar ini orang enak lho biar ini anggap plastik rabuk lho orang enak anggap plastik rabuk orang enak ya orang enak plastik rabuk ngerti plastik rabuk jadi nek tuku rabuk ku kan nek jerusak enak plastik sik rabuk apa rabuk kandang apa rabuk rabuk-rabuk urea. Maksudku ini rabuk kandang kan yo mambu. Yo pangan diubah to mop. Cita saya tak kon iki cita barese iki mari yo ora tau tani di Jawa. Rabuk kandang kok enek plastike. Rabuk kandang ki asale saka weteng wedhus yo. Wedhus bermangan suket ya temen tu canggene kentong-kentong tetep kae. Lah kok enek plastike? Ya kan iki nyeludup ning narkoba kok piye kok weduse. Ya kan kudu dikelompokne didai kresek ngono lho, didai sak opo piye ngono kan yo iso. Ora kuwi kaya penyelundup narkoba sing plastik diulu ngono kae. Di sing apa ning bandara ngene sesuke tekan apa untuk film ra ngono kae. Di sing ini baru diotak-otak ngono isine narkoba ngono kae. Ora mbom, dadi pupuk rea lho sak-sakan kuwi. Kuwi jero niki enek plastik ene, soalnya rabuk kan ya kudanan
Lenyap tak banjir? Lenyap tak rasit tak panen ancal ni. Jadi ni banjir barang mereka sing mumet sih toko bangunan sih loro toko pertanian. Toko pertanian. Iya toko bangunan. Awal ini ada nian ada semen malah ada waktu. Toko pertanian niat ada rabu malah ada langit. Kuwi soalnya rabu hilang kena banyu. Terus bahan ini nitrogen gitu. Tapi ya bakul apa jenenge? Apa? Lek bakul per apa pertamina bangunan. Lek bakul bangunan lek banjir ya bati. Bati ndasmu bati. Bati pasir lemah. Pasir tambah ndet, Bos. Oh, asal tai. Campur tai. Itu campur tai. Ini semen itu di watu, wih kok bisa. Wah, kok jenis kok kena banjir, wah aku lihat turan semen setengah sak, wih kena lembab gitu, jadi kayu. Jadi watu kok bisa. Kok iso, aku harus apa nih, sok iki nih anu aku di turan semen setengah sak wih tak dai apa kresek gitu nih. Styrofoam lah. Tidak styrofoam. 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 Gue piye bisa styrofoam gitu. Apa nih ya apa jenisnya? Nek udan ke ya gue mau nek apa nek tinggi berkendara ke ya nek udan ini jadi ngati-ngati ya jadi jalanan ini lucu licin terus apa kadang ini udan nek, pas udan ini jarak pandang ini terbatas terus wong-wong ini kadang ini nek udan deres gue malah aman nek udan si Arab ngono kae wong-wong ini kadang ini nyusu-nyusu bendang terbanter bendang teko bendera udan iya bendera siri wong-wong ini niatnya bendera udaran tapi malah ngati-ngati nih malah kurang ya, ya, perkara kuwi perkara susu-susu kuwi ngono kayak piye ya ngono kayak piye ya ngono kuwi kenyataannya ngono kuwi emang kuwi ngono keren apa ora iso banter lho montor kuwi hah arep banter piye wong monter monter anu lho kuwi apa jenenge nek arep sepeda mesin koyo ora sebanter 150 cc 2 tak lho bos ora sebanter piye kuwi mesin ning arep lho saben turing kuwi arahnya 35 km per hari. Dhe'e ning ngarep kuwi ora kok dhe'e perkara banter. Ya apa? Ya dhewe ngomong dhe'e. Yo iso. Ora ben ora banter. Ben ora ketinggalan ngono ora kok banter. Apa aku ngomong terus anu apa jenenge kuwi kaya lampu iki jane piye sing iso nah sing iso menakno lho maksudnya ora perlu padang-padang banget soalnya nek padang-padang kan mesak ning ngarep ya teman maksudku ben iso ben iso ketok lah minimal ning dalan pas keadaan nek udan ngono lho ya nek lampu iki ngene mbok nek sak ngertiku ya sepanjang pengetahuanku nek lampu iki nek akhir-akhir ini kan lampu kan kabeh bodo led to ya. Bodo led putih si nek cara jenenge Kelvin ngono kae 6000 8000 Kelvin ngono kae. Lah aku juga gelem nemplek ning aspal, Mbak. Tapi rumah saya kulek sing putih malah ra ketok to. Ora ketok nek udan pokoknya nek nah, tata les gak ketok. Tapi andine kabeh dealer saiki gawe ngono kuwi ngapa ngono lho. Ya kan hemat daya apa hemat daya tapi ciloko ngono to iso. Ora jenenge modern ngono kuwi. Dadi iki lampu saiki kabeh kan motor-motor kan led ya to. Nek ora led ora payu lho bos saiki piye wong-wong iki mesti kuwi nilai jualnya ning kono di halogen ora payu lho. Padahal nek misalkan udan apa sing kuning ngono kuwi. Kuning kuwi malahan sing nempel ning ratan. Cuman ngene nek sepengetahuanku kuwi sebenere lampu led kuwi enek apa mau nek mung ngarani sing temperatur Kelvin. Dudu Kelvin e apa jenenge jumlah warnane kuwi lho. Iku kuwi jarene kasih anak iso nemu ya. Kelvin kok. Nek misale kuwi memenuhi syarat sebenere kuwi cukup iso dingin delok pas udan. Cuman karena kualitasnya lah. Cuman tergantung kualitas apa kuwi mau nek ngarani Kelvin apa kuwi mau lah tergantung kualitas kuwi karo sing kepindho karo kondisi mata. Kondisi mata iki kadang kan dhewe ketika reading kan capek. Kesel kan. Nah, iku pengaruh banget ning capek karo anu, karo mambungi kakean. Ora fokus. Blendang. Kondisi mata iki wis rada kesel. Iku jenenge kesel nek serabut ayam bareng ya enak. Enak. Cuma nek misale untuk sing
budget minim kan paling ning warna kuning ya, sing paling aman untuk saat ini. Sing paling aman ya menurutku apa jenis pengalamanku sejauh pengalamanku itu 3000 Kelvin. Jadi nek jenenge kita kalau kita bicara Kelvin, ini ada ngomong Kelvin, saya gede nilainya ini, rupanya saya putih, saya putih. Yang kau pucuk ekono, kau jenenge spektrum apa lah guna kali? Pucuk ekono ungu malan, buah-buahan kau ungu. Kan wui meskipun warna putih kan tutup putih asini. Enak kenapa? Beberapa paduan warna ngono. Iki aduk seni, seni, bahas seni. Iki orang fisika ini seni malan. Wis spektrum cahaya kelembang. Lah yo maksudnya untuk detailnya kan sebenarnya warnanya kan duduk putih. Mungkin ke arah ke biru paling ya. Oh, iki enek reng-renge dhewe-dhewe. Dadi iki apa jenenge kaya lah api lho, api. Tapi udah api asmara yang dulu pernah membara lho ya. Api. Dadi geni kuwi saka ngisor kuwi rupane apa abang, terus oren, terus ngene-ngene ke putih ki mau enek, terus biru. Sandure biru ku ungu. Ungu sandure biru. Ya kuwi mau Kelvin mau angka-angkane ya kuwi merepresentasikan kuwi. Cahaya-cahaya kuwi dadi saya gedhi nilaine kuwi saya panas, saya ungu. Saya ungu keunguan, ngono kuwi. Ngono. Berarti nek misalkan pengen iso reading pas udan kayak pena, kuwi golek sing ungu. Nah, menurutku sih paling aman 3000 minimal. 3000 iki luwih gedhi. 3000 atau ke bawah. Tapi nek misalkan kaya nggonku kae sing ning Vespa kuwi, kan kuwi nyawur. Kuwi apa warnane opo sih bombang iki? Lah iki sapa sing ngetebak ya? Kuning apa hijau sih Mbak? Ini aku hijau sih. Orangnya lampunya apa? Itu kan orang, apa caranya aki nih? Gimana putaran mesin? Tapi gengono loh, ora. Tapi gengono. Orang ini loh, nek sing soal obahwi, nek misalkan motor. Iya iya. Nek misalkan motor lagi stasioner, ya tau. Aku kan melu lampu, melu putaran mesin. Cuman nek pas kasus sing kue. Apa kowe kaget kuwi darane ngedem ya minggir bisa aku kuwi memang tak dem dadi nek misalkan enek putaran sekian ngono lampu kuwi wis langsung murup terus ora kedip-kedip ngono lho dadi nek pas lampumu apa kecepatan tinggi berarti lampune padhi ya ora pas aku ndek padang kuwi melu putaran mesin apa stasioner ya pas kuwi kaget mau melu putaran ekonomi.